Nggih. Enggak. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Ibnu Kades selaku Kapit Pembinaan Ketenagaan. Yang terhormat Bapak Muhammad Bagus Febrianto, Magister Hukum Universitas Sunan Kalijaga, dan juga Bapak Ibu peserta workshop Mojopat Dinas Pendidikan Kota Blitar. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berkat limpahan rahmat dan hidayahnya kita masih bertemu dalam keadaan sehat walafiat. Untuk alhamdulillah kita bisa melaksanakan workshop Mojopat ya. Nanti Bapak Ibu bisa memberikan bekal untuk persiapan lomba Mojopat yang akan kita adakan bulan September yang akan datang. Untuk mengawali kegiatan kita, marilah kita berdoa menurut agama kita masing-masing. Semoga kegiatan kita membawa berkah buat kita semua. Berdoa dipersilakan. Berdoa selesai. Untuk selanjutnya kami persilahkan Bapak Ibnu Karis untuk memberikan arahan dan bimbingnya terkait lomba workshop Mojopat untuk guru dan tenaga kependidikan. Guru dipersilakan. Cek dulu, apa kepingin ngecek toh? Ini mbak, kecil-kecil mana kayak apa gitu? 94. Cek. Terus. Profilnya dibuka itu. Ayo, nggak kenal aku hati kaget. Oh, jenenge. Pengen ngecek. Bagus tok sing kelihatan SMI. TK, SMP. SMP dibuka, ayo dibuka. Lah ngono lho, ketok wajahe kuliah. Pak Ibnu. Yo, saya tak cek dulu. Ibu kepala sekolah, Ibu buka sih sebentar sini. Nah, buka itu, ayo. Kalau suaranya di mute nggak apa-apa. Wajahnya dibuka dong. Pengen tahu wajahnya. Nah, SMP 1 dia SMP 1. Aku pengen Pak Suko apa? Oh, SMP 1 di. Seniman Mojopat nih. Pengen tahu seniman Mojopat toh. SMP 4. Siapa jenenge itu? Sulis ya, tulis dong. SMP 1 mana SMP 1? Ya wes. Dibuka ya. Harap tak absen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, rahayu. Yang terhormat kepala sekolah TK SD
ataupun guru yang mewakili ya ini ya. Syukur arah aku mek Bu Listo ya iku nggih pegiate seni budaya. Syukur alhamdulillah pada siang hari ini kita bisa hadir walaupun dalam model Zoom. Oh iya, selamat siang. Tugeng rawuh Pak Bagus, ambil siapa? Enggak. Oh Pak Bagus saja ya. Bagus saja. Jadi siang hari ini bagaimana janji kita, jadi saya tahu adik wis potensi di seni budaya wis kakak. Tapi ketika nanti sudah aku sih tas saya Pak Ibnu, alhamdulillah wis yang penting wis semangat dari berapa ya? SD, SMP, TK, SD, SMP, negeri swasta ya Ki. Ada 95 yang ikut dalam Zoom ini. Jadi workshop ini untuk memberikan pencerahan pada panjenengan. Ketika panjenengan si lali, terus umpamane aku sih belajar wae ya wis belajar kok dibuka di anu Mbak di recording Mbak. Coba nanti biar disetel tak kirimin apa ya biar di recording. Jadi nanti pembelajaran ini siang kok ate sik lali Pak Ibnu. Nah, dicontoh pokoknya persis yo apik. Persis kabeh gak mungkin. Pak Mujiaman wis aline kocopat ngono kae wis. Arek anu pengurusi kancane. Ya Pak Mujiaman. Jenengan. Terus Candi Gedog itu diangkat. Sajane aku wis ngarang Candi Gedog karena Pak Bagus nanti apa menguatkan notasinya ya. Siap. Benar itu di Candi Gedog tapi sekarang tapi kurang dibuatkan notasinya. Ya, Nanti tak bila-bila aja. Apa kita sudah banyak produknya. Nah, itu wis akeh Pak Bagus sih ada lu tolong rotasi ini sawane akeh nih. Biar nanti kan ada dewan jurinya juga dari Pak Bagus CS, terus dari kita juga DKKB Dayawan Bitaran. Nah, ini mohon nanti Pak Bagus ya dibuatkan wis apa Pak Bagus. Silakan panjenengan nanti milih sesuai pilihannya akeh wis alhamdulillah produknya mau coba Bitaran bisa akeh yes. So, mungkin Pak Bagus yang bilang ora karo Pak Dresik. Kemarin aku ditagih-tagih apa yang nanti agawekno sak akeh-akehne iki wis ayo jajal. Bene wis PR Pak Bagus untuk membuatkan notasinya biar nanti akan kita beda juga sing mau copat model Bitaran iku piye. Nah, sing mau copat model Pak Jawa Tengah ini Pak Bagus ya wis terserah wis dialek Pak Bagus wis apa wis. Alhamdulillah Pak Bagus ini wis udah banyak wis produknya wis aku ngarang wis jenengan wis ora usah ngarang iki ditirokno gak apa-apa. Mamane iso ngarang menti ora apa-apa tambah apik. Gitu ya, teman-teman sing semangat, monggo waktunya ini digunakan sak puas-puasnya Pak Bagus. Kalau panjenengan nanti ketika piye carane Pak Bagus apa ya langgame noto terus suara entek ngene iki. Suaraku yang entek ora iso nirokno ya wis pasrah aja. Teman-teman monggo nggih sing semangat wis alhamdulillah aku wis iso kabeh wis mulai sampai satu partisipan bisa. Gitu ya silakan panjenengan ikuti terus nanti ini akan kita record terus kemudian apabila panjenengan nanti membutuhkan tak share kabeh. Wis ilmune Pak Bagus dinten awan iki. Gitu ya teman-teman, monggo Pak Bagus silakan panjenengan pandu teman-teman dari Kota Blitar ini. Matur nuwun sangat. Nggih. Saya akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, terima kasih Pak Ibnu atas motivasinya untuk Bapak Ibu guru ya, dan juga tenaga kependidikannya. Yang ini dari TK alhamdulillah sudah banyak ini. Alhamdulillah semangat ini yang dari TK ini. Terima kasih ya partisipasinya Bapak Ibu. Langsung saja monggo Pak Bagus untuk memberikan materinya. Pak Bagus ini sebagai dosen UIN juga sebagai abdi dalam Puro Pakualaman ya Pak. Nanti apa bisa dijelaskan apa itu abdi dalam Puro Pakualaman ini, saya juga belum paham benar ini Pak Bagus. Monggo Pak Bagus, waktu dipersilakan. Nggih, matur nuwun. Wonten kula sampun saged dipun tampi? Sampun. Nuwun sewu supados sekeca ingkang mic-ipun tasih aktif kula nyuwun dipun mute langkung rumiyin supados mangke langkung sekeca. Monggo. Mungkin nggih mbok menawi saking panitia saged nge-mute ingkang dereng dipun mute. Iya Pak, bentar Pak. Supados. Ingkang SD Islam Ma'arif nyobi nyuwun kula dipun mute. Swantenipun mlebet sanget. Nggih. Sampun? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ambali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu berkah dalam Gusti, mugi tansah lumeber mentah dhateng kula panjenengan sami. Wonten ing kalodhangan siang menika saged kepanggihan kula saged sowan wonten Blitar, senajan Blitaripun namung lumantar Zoom. Nggih, matur nuwun sanget pun timbali kalian kanca-kanca saking Dinas Pendidikan Kota Blitar, Jawa Timur ing siang menika kula pun dawuhi matur wonten ngarsanipun Bapak Ibu guru, tenaga pendidik lan tenaga kependidikan ing wilayah Kota Blitar. Ingkang magepokanipun ing samangke kula pun dawuhi matur babagan seni macapat. Nah, kula remen sanget dene Dinas Pendidikan Kota Blitar menika badhe ngawontenaken patemboyo sayembara lomba macapat. Nah, kepara malah lombanipun kagem para tenaga pendidik lan tenaga kependidikan. Mbok menawi ingkang lari-lari malah saben taun wonten. Nah, menika gebrakan sae nggih dhateng kanca-kanca wonten ing Dinas Pendidikan Kota Blitar menapa yo saiki genti Bapak Ibu gurune sing dilombake. Monggo. Nggih, saderengipun matur kathah ngengingi bab menapa menika macapat kula sekedhik badhe share rumiyin. Siang menika judulipun workshop seni macapat. Nah, kula tambahi macapat sebagai seni suara. Kenging menapa kok mangke kula fokus dhateng macapat minangka seni suara. Nah, mangke jawabanipun wonten wingking nggih. Ingkang baku judulipun menika ira-iranipun kula aturaken
mocopat sebagai seni suara. Yang saya tekankan adalah mocopatnya ini adalah sebagai seni suara. Jadi, nilai ditepangan, wau sampun dipun aturaken, ini kula pun Muhammad Bagus Febrianto, saged pun menapa undang Mas Bagus kemawon. Tentu kula sak putra panjenengan mbok menawi nggih sak putra utawi rayi panjenengan mila pantesipun boten sah Pak. Nanging Mas kemawon. Mas Bagus utawi paring dalem saking Kadipaten Pakualaman menika pun Citra Panambang. Saged ngundang kula Mas Bagus utawi Mas Citra Panambang. Monggo sak kersa panjenengan. Nah, sekedhik kala wau dipun aturaken utawi mbok menawi wonten undangan menika saumpami kok dipun sebataken wonten ngriku dosen UIN. Loh, apa hubungane UIN Sunan Kalijaga karo mocopat? Ora nyambung babar blas nggih. Nek maca yen dosen UIN menika ngajari MTQ mbok menawi ngaten nggih. Bayanganipun. Lajeng materinipun mbok menawi bab agama ngaten. Nanging menika kok wong UIN kok mocopatan. Nah, background kula sejatosipun seni Bapak Ibu, sastra lan seni Jawa. Namung kemawon anggenipun pados upa menika wiwit taun 2019 ketampi wonten ing UIN Sunan Kalijaga minangka pamong wonten ing program studi Ilmu Perpustakaan Fakultas Adab dan Ilmu Budaya UIN Sunan Kalijaga Ngayogyakarta. Nanging background pendidikan kula SMKI Ngayogyakarta jurusan Kerawitan, lajeng S1 menika dhateng dhateng sastra Nusantara utawi sak menika katelah sastra Jawa wonten ing UGM, lajeng sekalipun ugi ilmu susastra mliginipun mendhet konsentrasi pernaskahan atau filologi. Nah, menika gandeng cenengipun kenging menapa kok dosen UIN kon ngomong mocopat. Mungkin ndak UIN kok ngrembuke mocopat ngaten sih. Nah, menika. Nggih, mangke Bapak Ibu ugi saged pepanggihan kula wonten ing jagat maya, saged wonten ing email menika, lajeng wonten Facebook menika, lajeng yen wonten ingkang agem menapa Twitter nggih menika, Instagram ugi menika, monggo. Nah, Bapak Ibu supados mangke kula mangertosi senadyan kolomben menika ugi kula sampun nalika rapat parapatan kalian para kanca ing Dinas Pendidikan Kota Blitar nalika semanten ugi sampun dipun andharaken, dipun jlentrehaken peta menapa kahananipun mocopatan utawi seni mocopat ing Blitar menika kados pundi. Nah, awit yen wonten Yojo, wonten Surakarta, mliginipun kula wonten Yojo, menika saben taun mesti wonten sayembara mocopat. Nah, menika ingkang lari-lari sekolah menika nembe insyaallah bulan Juli, akhir Juli menika sampun wonten seleksi wonten ing kita Yojo, lajeng mangke wonten ing Sleman, Bantul, Gunung Kidul, Kulon Progo menika badhe sumusul lomba berjenjang tingkat daerah istimewa Yogyakarta, seleksinipun wiwit saking kabupaten kota masing-masing. Nah, menika
dipun wonteni saben taun ingkang dipun adani dening Dinas Kebudayaan. Sanes Dinas Pendidikan nanging dening kanca-kanca saking Dinas Kebudayaan DIY. Nah, lajeng sasanesipun saking Dinas Kebudayaan lomba-lomba macapat ing DIY menika ing Ayu Jakarta menika kuatah sanget. Kadosta kula sak kanca saking Pakualaman ugi nembe kemawon wulan menapa Kolomben. Wiwit wulan Januari ngantos dumugi wulan Februari menika ugi ngadani sayembara macapat. Nah, ingkang Pakualaman menika dipun adani nasional. Terus wonten kanca-kanca saking Jawa Timur ugi kathah ingkang tumut, lajeng kanca-kanca saking Jawa Tengah menika ugi kathah ingkang sami tumut. Kepara ingkang juara tahun menika sanes saking DIY malah. Nanging saking kanca saking pundi Pemalang. Pemalang Jawa Tengah ingkang saged sasap minangka juara 1. Nah, mertandani bilih macapat menika mboten ngemungna wonten DIY kemawon. Mboten ngemungna wonten Ngayogyakarta kemawon punapa dene wonten Surakarta. Nah, macapat menika tentu mapanipun wonten ing sakjawining rangkah Ngayogya lan Surakarta menika ugi kathah. Kula kemutan. Nalika kula tasih SMA menika dipun menapa nggih wonten kegiatan macapat ing Rumah Budaya Tembi Ngayogya menika dipun rawuhi kanca-kanca saking Mojokerto. Nah, wonten Mojokerto menika wonten cengkokipun piyambak kanyata. Dados cengkok macapatipun boten namung ingkang dipun sinau, boten namung ingkang cengkok Ngayogya, boten ingkang cengkok Surakarta, nanging kanyata kanca-kanca Mojokerto menika ugi kagungan cengkok-cengkok piyambak. Nah, kula sampun nate dipun paringi buku saking kanca-kanca menika. Menika wonten cengkok Mojokerto, lajeng wonten cengkok Gresikan. Wah, Jawa Timur yen nganten wadah sangat sejatosipun. Nah, namung Kolomben kula nyuwun pirsa kalian kanca-kanca menika menapa wonten ing Blitar menika kagungan cengkok piyambak. Nah, ngaten. Nalika pirembagan utawi rapat Kolomben menika ingkang dipun contoh ingkang dados contoh menika yen ngaten menika tasih limrah wonten Yojo ugi wonten Surakarta wonten. Menika dereng mligi belum menjadi cengkok khusus. Yen cengkok khusus Gresikan, cengkok khusus Mojokerto menika radi unik. Saben gotronipun mboten sedaya gotra. Nanging mangke pinten gotra menika ngaten sok wonten senggakanipun Bapak Ibu. Lucu yen tumrap kula. Yen tumrap kula tiyang Yojo, tiyang Yojo menika macapate disenggaki. Kok aneh ngaten. Nanging menika hasanah. Nanging menika hasanah cengkok. Hasanah cengkok ingkang dipun gadahi dening seni macapat wonten ing tanah Jawa. Nah, perlu dipun mangertosi bilih menika macapat menika kalebet puisi tradisional. Nggih, puisi tradisional. Nah, menapa puisi tradisional menika? Puisi tradisional menika identik kalian aturan-aturan utawi konvensi ingkang mengikat. Contoh, yen wonten kasusastran Indonesia, wonten kasusastran Melayu, Bapak Ibu mesti pirsa wonten gurindam, wonten pantun. Menika wonten konvensinipun, tapi aturan-aturan ingkang mengikat.
Saumpami yen pantun menika kedah wonten sampiran kalian jawaban. Lajeng guru wilanganipun utawi bahasa Indonesia pun suku kata. Nah, suku katanipun ugi sok dipun temtokaken yen wonten pelajaran bahasa Indonesia rikala semanten nggih. Kula kemutanipun menika yen pantun 6 sampai 12 suku kata misalnya. Jadi minimal 6 suku kata, maksimal 12 suku kata. Ngaten. Saumpami ngaten. Nah, mangke wonten ing puisi tradisional menika ugi ngaten. Kalebet ing sakmangke macapat. Nah, puisi tradisional Jawa inggih menika ingkang katelah tembang. Nanging tembang menika boten namung macapat. Perlu dipun mangertosi bilih tembang-tembang menika boten namung macapat. Wonten ugi tembang ageng. Ingkang katelah tembang kawi saking menapa turunanipun saking kakawin. Nah, yen panjenengan badhe mirsani kakawin menika kados pundi? Nah, panjenengan saged tindak dhateng Pulo Bali. Nah, wonten Pulo Bali menika tradisi kakawin maos kakawin taksih dipun tindakaken. Awit menapa? Karya-karya sastra kakawin menika kalebet kitab-kitab ingkang wonten gegayutanipun kalian tata cara agami Hindu. Nah, mila wonten Bali waosan-waosan kawi, waosan-waosan Sekar Ageng malah dereng Sekar Ageng tasih kekawin menika tasih lestantun wonten ing Bali. Nah, lajeng wonten Jawa menika mangke dados Sekar Ageng. Nah, lajeng mangke wonten ing Jawa pertengahan menika dipun panggihi kasusastran wujudipun kidung. Wujudipun kidung menika mangke kalebet Sekar Tengahan. Nah, lajeng nalika Jawa Baru menika era sakbibaripun Majapahit menika kalebet Jawa Baru. Ing kasusastran Jawa Baru menika seninipun seni macapat. Sekar alit katelahipun utawi macapat. Nah, lajeng wonten ugi lagon-lagon utawi lagon menika saged ingkang dipun wastani lagon menika lagon dolanan anak saged utawi lagon ingkang gayutipun kalian menapa beksan. Nah, awakipun piyambak ing titiwanci menika fokus kemawon langkung rumiyin dhateng macapat. Nah, macapat menika menapa? Macapat menika ingkang kasebat sekar alit. Nah, mbok menawi Bapak Ibu sampun nate midhanget macapat kuwi maca papat-papat. Nggih, wonten ingkang mastani ngaten, nek macapat kuwi maca papat-papat. Lah, nanging menika mangke gayut kalian judul wau nggih. Kenging menapa judulipun macapat sebagai seni suara. Nah, macapat itu tidak selalu macane papat-papat. Oke. Sekali lagi macapat tidak selalu. Artinya bisa dibaca 4, bisa tidak dibaca 4. Kapan dibaca 4, kapan tidak bisa dibaca 4. Nah, nanti penjelasanipun wonten wingking. Nah, dados macapat menika mboten kedah sedaya lajeng dipun pedhot sekawan. Yen sak menika wonten ingkang mastani wong menika namung jarwa dosok nggih, jarwa dosok. Yen jarwa dosok menika wonten ingkang mastani mle maca limpat.
senajan limpat menika kedahipun mawi seratan do sanes to. Nanging wong jarwa dosa niku sak senengi. Limpat menika wasis, pinter, cerdas. Tegesipun menapa? Dalam menembangkan atau melantunkan tembang harus, ada kata harus, tepat atau sesuai dengan titi laras. Sesuai dengan titi laras. Kemudian lafalnya jelas sesuai ejaan. Atau dalam hal ini adalah menapa bab lafal menika menapa bahasa anunipun sanes intonasi nggih. Pokoipun ingkang bahkan jelas ngaten rumiyin. Mangke kepanggih. Lajeng dan tepat pedotan. Nah, menika Bapak Ibu. Ingkang gayutipun kalian maca papat-papat lho. Wonten istilah pedotan. Oke. Wonten istilah pedotan. Jadi orang membaca mocopat itu harus paham dulu dengan titi larasi, lajeng pembacaan sastranya benar, tepat, dan pedotannya juga tepat. Nah, menapa menika pedotan lan sak piranganipun mangke rumiyin. Nggih. Lajeng mocopat menika wonten ingkang mastani gunggungipun wonten gangsal welas. Wonten ingkang mastani gunggungipun wonten 11. Monggo. Yen Pak Patmo Sukoco wonten bukunipun ngengrengan kasusastran Jawi menika gangsal welas. Kok gangsal welas? Nah, yen Pak Patmo Sukoco menika nglebetaken gambuh, wirangrong, blabak, njuru demung, girisa menika kalebet dhateng tembang mocopat. Nanging yen panjenengan ingkang awam dipun mangertosi menika ingkang gunggungipun 11. Ingkang sampun menapa lumrah ingkang dipun mangertosi menika gunggungipun sekar mocopat menika wonten 11. Kinanti pocong Smorondana mijil Mas Kumambang Pangkurusinom Dandang Gula Durma Megatruh lan Gambuh. Ingkang wujudipun wirangrong blabak juru tembung girisa menika mboten mlebet. Nah, nggih. Nah, saben-saben tembang menika ugi wonten ingkang menapa gampilipun menganalisa. Nggih, nggih. Sampun menganalisa bahwa tembang itu memiliki karakter. Nah, ada kinanti itu contohnya memiliki karakter senang, asih, tresno, lajeng pucung menika kendo tanpa greget saut, mila cocok kangge cangkriman, gitu. Nah, kerep tembang-tembang pucung cara-cara rumiyin, cara wonten sekolahan menika isinipun cangkriman. Lajeng Asmarandana karakteripun sengsem, sok kadang sedih, sok kadang prihatin, nanging gayutipun sok wonten ingkang mestani gayutipun kalian raos katresnan. Katresnan menika mboten namung mboten ngemungno sejatosipun nggih. Katresnan ingkang dipun andharaken menika mboten ngemungno antawisipun jalu kaliyan estri. Nanging katresnan dateng sok simpeno. Katresnan dateng alam saged. Katresnan dateng pangeran Gusti saged. Nah, terus mboten ngemungno namung jalu tanapi wanita. Lajeng mijil menika di wedaring rasa. Cocok ugi kagem piwulang. Mas Kumambang menika raosipun radi nelongso.
keronto-ronto. Nah, lajeng pangkur menika watakipun radi sereng. Mila yen pangkur menika asring yen wonten ketoprak mbok menawi wonten wayang wong utawi ringgit tiyang menika asring kagem menapa menika perangan tantang-tantangan. Pangkur menika ugi meh sami kalian Durma, galak, sereng, muntap. Lajeng sinom gapyak renyah. Dandang gula menika panci ingkang paling luwes. Luwes sangat. Kangge menapa kemawon saged badhe sedih saged. Badhe sumringah sengsem saged. Lajeng gambuh menika rumaket kulina wanuh-wani. Santai, ngoten nggih. Lajeng megatruh menika sedih. Kingkin lokro kados dene Mas Kumamba. Nah, menika. Nah, bangsuli malih kalian bab maca limpat wau. Saklebetipun maca pat menika wonten saperangan istilah. Pupuh menika kumpulan tembang ingkang setunggal metrum menawi dandang gula sedaya. Lajeng padha menika katelah ing basa Indonesia bait. Lajeng gotra menika katelah larik utawi baris. Lajeng wando menika katelah suku kata, jumlah suku kata menika wando. Lajeng pedotan. Nah, magepokan kalian pedotan. Pedotan menika tempat gampilipun lho, kula matur gampilipun mawon. Tempat untuk istirahat, ambil nafas. Medot ben suarane ketuk. Saumpami wonten tembang dandang gula. Wonten tembang dandang gula menika gatra sepisan lan kalih menika sedasa wanda. Sedasa wanda menika kalebet kathah to. 10 suku kata. Itu termasuk jumlah yang sangat panjang. Itu perlu diatur nafas ketika kita melantunkan tembang. Papanipun medhot menika mboten kenging sak enggon-enggon. Tidak boleh sembarang tempat. Artinya tidak semua harus dipedhot papat. Tetapi bagaimana medhotnya? Pedotannya adalah pedotan tembung, Bapak Ibu. Sekali lagi, dalam konsep mocopat sebagai seni suara, yang perlu diperhatikan sekali adalah mocopat itu dipedot tembung. Dipedot tembung. Bukan medot papat-papat. Saumpami contoh. Apa ya contohnya? Tembang kinanti mawon. Wonten yen sok asring kagem girongan nika nalikani ing dalu. Ini kata yen niku wonten kalebet mocopat ingkang dipun agem iringan gending utawi girongan. Yen menika mocopat kagem girongan, tentu anggenipun medhot menika ing sakmangke tumut tata caranipun karawitan. Karawitan menika
saben sak kenong utawi nyak gotra menika pedhot. Mila wau yen wonten maca pat menika mesti medhotipun nalikani roeng dalu. Menika yen dados kirungan. Nalikani nggih, nalikani roeng dalu. Nalikani roeng dalu menika yen pedhotanipun wonten girungan utawi tembang iringan gongso. Nah, jika macapat itu disajikan sebagai seni suara, ya, disajikan sebagai seni suara, maka pedhotannya tidak boleh seperti itu. Nah, terus bagaimana? Tadi sudah saya sampaikan bahwa dipedhot tembung. Nalikani ro ing dalu ini dipedhot pripun? Nalikani ro pedhot ing dalu. Jadi tembunge niku kedah wujud. Katanya harus berwujud, tidak boleh terpedhot di tengah, terputus di tengah. Kalau nalikani, ya, kalau nalikani itu kan terputus. Rohnya itu terputus, tidak mengikuti kalimat, tidak mengikuti kata sebelumnya. Padahal roh itu adalah bagian dari kata sebelumnya. Maka harus dipedhot dalam bentuk tembung. Gampilipun menika seperti kalau kita membaca cerita prosa, di mana kita harus koma, di mana kita harus titik. Kita harus mengetahui dulu itu komanya di mana, titiknya di mana. Itu konsep macapat sebagai seni suara. Bukan macapat sebagai seni bagian dari gending. Itu yang perlu kita pahami bersama. Nah, ini biasanya menjadi nilai penting kalau dalam penjurian macapat. Dalam penjurian macapat itu menjadi nilai yang sangat penting, aspek yang sangat penting untuk dinilai. Ya. Sangat penting untuk dinilai. Dalam hal apa? Pedhotan. Medhot kudu bener. Maka tadi adalah nalikanira, pedhotanipun nggih, nalikanira ing dalu. Gitu. Bukan nalikani ro ing dalu. Nah, menika ingkang dipun wastani pedhotan. Kenging menapa kok ngaten? Macapat itu diciptakan pertamanya sebagai seni suara. Seni suara tok. Yang tanpa diiringi. Atau dalam tradisi Surakarta itu sering disebut sebagai waosan. Macapat sebagai konsep waosan. Macapat dengan konsep waosan. Jadi untuk membaca naskah-naskah. Bapak Ibu pirsa itu naskah Wedotama, naskah Wulangreh, itu kan hampir semuanya ditulis dalam bentuk metrum tembang macapat. Dalam bentuk macapat. Nah, kalau macapat itu semua dilakukan dengan gending ya lama. Maka ada tradisi seperti kalau dalam tradisi Islam membaca Al-Qur'an. Ya, tradisi dalam Islam ada membaca Quran, ada qiraah. Lemoco kan orang ngomong bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tidak hanya sekedar itu, ada yang diqiraahkan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu seperti halnya mocopat. Jadi mocopat itu fungsinya untuk memperindah ketika kita membaca piwulang-piwulang. Maka dalam tradisi Surakarta tadi disebut sebagai waosan. Mocopat waosan. Konsepnya waosan. Nek konsepnya waosan itu harus tepat dalam medot. Supaya apa? Orang yang mendengarkan tembang itu tahu maksud kalimat-kalimat, ya, akan pirsa maksud kalimat-kalimat yang ada di dalam teks yang dibacakan itu. Nah, menika ingkang bab pedotan. Lajeng wonten mriku wonten guru gotra, guru wilangan, guru lagu kula kinten Bapak Ibu sampun mangertos. Menika paugeran ngaten Bapak Ibu kula kinten mangertos. Lajeng tembang menika kedah dipun mangertosi bilih wonten tembang menika wonten larasipun. Nah, cara menembangkan itu notasinya, nadanya ya kita mengikuti nada gongso, nada gamelan. Nada gamelan. Tidak dengan nada keyboard. Nah, nanti Bapak Ibu saya harap latihannya jangan pakai keyboard, jangan pakai nada-nada diatonis, tapi langsunglah Bapak Ibu untuk tintingannya itu, untuk belajarnya itu, ninting larasnya itu dengan gamelan, dengan gongso. Soalnya sangat beda. Nah, di dalam tembang itu ada laras, ada padet, yaitu satuan bunyinya, satuan apa istilahnya, pembagian wilayah nada, atau kalau saya bisa mengatakan miriplah dengan konsep kunci dalam kunci A, kunci B, atau do sama dengan satu sama dengan do, dua dan sebagainya. Itu. Kemudian ada cengkok. Kemudian ada lo. Nah, saya mengatakan bahwa cengkok itu perlu, tetapi di dalam mocopat tidak perlu yang hiperbol, tidak perlu yang terlalu banyak itu ya. Kemudian ada lo itu ngregel, lo itu rodong naik turunkan. Misalnya nem cirorororo cirolunal nalikani ro ing dalu. Ada juga gregel. Gregel itu yang agak naik turun. Ya mirip lah dengan lo. Artinya apa? Bisa dikatakan lagu tanpa cengkok, tanpa lo itu kadang rasanya hambar. Maka disebut linembang balung. Misalnya nem cirorororo cirolu nalikani ro ing dalu. Itu namanya balung. Nah, kalau nalikani ro ing dalu, nah itu ada unsur lo gregel. Nah, terus Bapak Ibu nanti belajarnya saya harap untuk menggunakan gongso, ya, menggunakan gongso. Jangan menggunakan keyboard. Kalau dengan keyboard nanti suaranya pasti yang diterima agak-agak diatonis. Nah, itu, aduh ini ada yang mencoret-coret. Monggo, sedap. Giling menghapus. Nah, sekarang akan saya beri contoh sedikit langsung ke dalam bentuk materinya. Nah, ini Bapak Ibu materi binjang, materi yang sudah disediakan oleh panitia. Saya contohkan dalam tembang Dandang Gulo Pisuwanan. Insya Allah ini nanti dari dinas pendidikan sudah berencana untuk membuatkan tutorial ya Bapak Ibu.
sudah berencana membuatkan tutorial, ya. Jadi nanti yang akan membuat tutorial itu dari dinas dengan teman-teman di sana, teman-teman di mana? Di Blitar, ya, teman-teman seniman Blitar, monggo nanti. Nah, ini saya berikan contohnya sedikit tentang Dandang Gula Pisuwanan. Larasipun Slendro Pathet Songo. Kalau kita mau belajar, mau mengambil nada laras Slendro Pathet Songo, itu dimulai dari ro cinemo, karena nada tertingginya ada di 2 titik atas, ro alit, dan nada terendahnya ada di mo ageng, mo bawah. Ro cinemo, mo nam ciro, ro cinemo, mo nam ciro, ro mo nam nam. Nah, saya berharap Bapak Ibu jangan langsung belajar syairnya. Kalau bisa diawali belajar nembang mocopat itu dengan mempelajari notasinya dulu. Jadi notasinya dipelajari dulu, baru nanti maju ke belajar syair. Nah, Romo nem ci ro nem ci nem mo nem mo nem ci nem mo nem ci ro ci nem ci mo nem mo ro nem ci ro ci lu ro ci ro ro nam ci ro ci nam mo nam ci ro mo lu ro ci nam ci ro mo nam ci nam ro nam ci. Nah, jadi nanti belajarnya yang sakit diwiwiti dari notasi. Nun sewu Bapak Ibu, saya sigek sak wetawis, saya tak mencari ini dulu, mencari colokan. Karena ini kayaknya mau habis. Sekedap nggih. Suaranya hilang.
Mas Bagus, suaranya masih ter-mute. Laptopnya masih dicas. Oh, nggak tahu. Nuwun sewu Bapak Ibu, kula lajengaken. Contoh kalau wau nggih. Contonipun wonten dandang gula pisuwanan menika. Nggih, wonten dandang gula pisuwanan menika, contonipun kok malah metu. Menika. Nah, kula ngemutaken bilih Bapak Ibu menika mangke yen saged mawi gongso latihanipun. Wedine kok mboten kagungan gongso, Bapak Ibu saged mangke download kemawon, ngunduh wonten aplikasi store. Bapak Ibu saged mundut wonten mriku, download gratis menika namanipun panjenengan mangke wonten kathah sih, nggih, wonten kathah nanging rekomendasi kula mawi ingkang namanipun Gamelan JV. Aplikasinipun namanipun Gamelan JV. Nah, Gamelan JV menika saged panjenengan download. Namanipun Gamelan JV. Nah, Gamelan JV menika mangke saged panjenengan download, nggih. Menika kangge ninting. Awet wonten mriku menika nak jenis gamelan digital nggih. Gamelan wonten Android nggih. Nah, menika mangke saged kagem gladi menawi Bapak Ibu mboten kagungan gender lah mundut gender 2 yuta wis tumbas napa download niku mawon gratis wonten aplikasi Google apa aplikasi store niku wau. Monggo saged mawi gamelan JV. Nah, gegayutan kalian cara nembang. Gegayutan kalian cara nembang. Mila ingkang dipun ingkang sakmangke kalebet ing biji nggih. Kalebet mangke dipun biji nggih. Ingkang dipun biji menika sekedap isinipun menapa kemawon nggih. Isinipun kula bikak rumiyin juklak mestinya ya, enggak kelentu mangke. Nah, dasar suara. Nah, dasar suara menika menapa? Nggih, kagunganipun swanten kangge lan kala wingi sampun dipun ngendikaken Mbak Siswati mangke ugi calon juri saking isi Surakarta. Mbak Siswati sampun matur dasar suara menika ingkang dipun biji langkung malih menika inggih kados pundi anggenipun ngulah swanten. Awakipun piyambak menika nak sampun dipun paringi swanten dening Gusti. Suarane beda-beda. Nah, ning swara sing beda kuwi mesti iso diolah. Mesti iso diolah. Nah, kari kepiye carane ling ngolah? Supayane iso dadi apik. Sing wis kadunungan swara sae ning ra iso ling ngolah. Beda karo sing ya suarane paringane Gusti cukupan ning le carane ling ngolah swara malah dadi apik. Menika kathah. Nah, terus jaminan swara paringanipun Gusti ingkang sae menika mboten tentu menika
mboten tentu menika sae anggenipun nyekar saged kemawon senajan suaranipun kong ning carane ngolah kleru ora pas ya dadi ora bener. Misal contoh suaranipun kong ning gandeng lenembangke niku tekniknya keliru. Nganggo suarane ning irung. Nalikani. Nah niki nak suarane dateng mriki. Bengong. Napa bindeng nek cara Jawa, cara Yojo. Bindeng. Menika nggih lepat. Senajan sejatosipun piyayinipun menika kagungan suara ingkang sae. Lajeng nomor kalipun ingkang dipun biji sak mangkih titilaras. Ketepatan nada. Ketepatan panjenengan menika nyekaraken tembang. Benere maca notasi kados wau. Contonipun, nah menika wonten dandang gula. Roma 66 jirororo. Notasine namung ngaten menika. Sampun madeg wiwit du enguni utawi yen dipun poles mawi luk gregel wau. Sampun madeg wiwit du enguni. Menika ketepatan dalam membaca larasan, titilaras. Sampun ngantos panjenengan wonten mriki kelewat dados cengkok. Saumpami titilarasipun ngampung ngaten menika nggih. Sampun madeg wiwit tu enguni. Menika sami kalian notasinipun mboten? Mboten. Senadyan dipun pirengaken panjenengan menika nyekar sae kepenak. Ning nek ning lomba kuwi ana sing dinut. Apa sing dinut? Titilarase, notasine. Sampun panjenengan menika ngasta notasi piyambak. Nggih. Gandeng menika lomba lho nggih. Kula matur menika gegayutanipun kalian benjang panjenengan menika badhe mupu sayembara. Yen mupu sayembara, apa sing tertulis di dalam materi itu harus kita ikuti. Karena di situ ada pembelajaran apa? Pembelajaran Bapak Ibu menika sinau untuk mengenal notasi, mengenal titilaras. Nggih, mengenal titilaras. Dados mangke monggo anggenipun gladi menika sesuai dengan titilaras. Nek mau ngeluk ngregel monggo. Sampun madeg. Menika namung ngentul-ngentulke mboko sithik ning ngentulke aja kebangetan. Sampun madeg. Menika nggih mboten kepenak. Prasaja mawon. Sampun madeg wiwit tu enguni engkang mapan aneng tanah Jawa. Nah, ngaten kenging. Boleh. Ning nek sampun mangke ndamel cengkok piyambak tidak sesuai dengan notasi yang sudah disediakan, nggih nuwun sewu senadyan menika jenengan mangke kok wah suaraku apik kepenak kok kalah karo kae. Nah, awit wonten ingkang dipun biji menapa? Titilaras. Sampun madeg wiwit tu enguni engkang mapan aneng tanah Jawa. Ketoke penak. Ketoke penak nek durung ning lepat. Lepat miturut napa? Miturut titilaras ingkang sampun dipun sumadiakaken dening panitia. Nah, itu konsepnya kalau dalam lomba seperti itu. Terus mangke Bapak Ibu sesuai saja dengan notasi yang sudah
sediakan. Cukup gregel ngeluk mawon. Wau, contonipun kala wau. Nah, menika lajeng wau bab pedotan. Yen wonten mriki saumpami iso dipedhot papat ya dipedhot papat oleh. Ning nek sing ora iso dipedhot papat, ya aja dipeksa pedhot papat. Contoh, yen gatra sepisan menika pedhotanipun sampun madeg. Nah, menika ngepas papat. Wiwit dueng uni. Sampun madeg pedhot wiwit dueng uni. Ingkang mapan menika nggih saged sekawan aneng boten aneng tanah. Nek le medhot aneng tanah menika nggih lepat. Kenging menapa? Tanah kalian Jawa menika dados setunggal rangkaian. Aneng tanah Jawa yen badhe medhot saged saumpami aku kok ya ora ketuk ya isian suarane nafasku ora ketuk terus tak pedhoti ning ndi medhotipun saged wonten aneng ning tanah Jawane dadi setunggal. Roro nam cinem ingkang mapan aneng tanah Jawa gitu. Saged boten kok ingkang mapan aneng tanah Jawa boten. Terus itu yang perlu diperhatikan. Jadi tadi saya sampaikan bahwa seperti halnya kalau kita membaca buku, membaca tulisan-tulisan prosa. Jadi kita harus tahu di mana itu letak titik, di mana itu letak koma. Nah itu maka disinilah mocopat sebagai seni suara, sebagai waosan untuk membaca teks-teks. Supaya teks itu bisa tersampaikan kepada orang lain. Menapa malih menika ingkang gatra 3 nek ajeng medhot papat sinebut bli tar arane saya meneh niku boten kenging. Sinebut bli tar arane boten kenging. Monem sinebut blitar. Nah, sinebut blitar arane. Nah, ngaten mboten kok sinebut beli tar arane mboten kenging. Nggih, ngaten menika. Ugi wonten mangke wonten pocong. Nah, menika pelok. Dados ngaten Bapak Ibu, wajibipun sedaya sami. Mangke TK, SD, SMP menika wajibipun sami dandang kula pisuwanan wau. Pilihanipun ingkang tembang pilihan TK menika namung pocong kalian gambuh. Mangke Bapak Ibu saged milih arep gambuh monggo, arep pocong monggo sak kersa. Lajeng SD mengke wonten mijil kalian kinanti. Nah, Bapak Ibu badhe milih kinanti monggo, badhe milih pocong, badhe milih mijil monggo. Lajeng ingkang SMP menika wonten pangkur kalian Asmarandono. Nah, monggo sak kersa panjenengan badhe milih Asmarandono utawi badhe milih pangkur. Nah, ingkang baken menika kalian setunggal malih menawi nyekar ampun ugi kados menika kados kagem bawa. Contonipun maksud kula wonten ingkang sok wingkingipun menika dipun pedhot. Misal contonipun napa nggih? Sing sok dipedhot menika misalipun gatra kalih contoh. Roro nem cinem ingkang mapan aneng tanah Jawa. Nah, niki mboten kenging. Sak ta panjenengan menawi midhanget waranggono ngaten anggenipun nyekar kangge bawa menika dipun pedhot supados napa? Supados ketinggal kenes ngaten nggih. Yen cara Kiai Anwar Zahid kemenyeke ketok ngaten nggih.
Menika sok dipun pedhot-pedhot ngaten. Yen wonten maca pat, lomba maca pat murni menika tidak boleh. Nanging yen panjenengan pentas monggo. Ning yen menika ngingi lomba nggih manut mawon kalian notasi. Mboten kenging dipedhot-pedhot ngaten. Karena di dalam hal itu bisa dikatakan panjenengan menika menambahi guru wilangan. Itu akan berakibat fatal kalau di dalam hasanah lomba. Nanging yen panjenengan namung kangge seneng-seneng, kangge rengeng-rengeng, kangge mbawani menapa ngaten gending utawi tembang-tembang campursari ngaten kenging mawon, boten dados menapa. Nah, nanging yen menika mangke lomba, menika boten dipun keparengaken. Nah, kinten-kinten ngaten menika, sak menika kula mbikak pamundutan pirsa rumiyin kemawon. Monggo, sinten ingkang badhe mundhut pirsa. Monggo. Mas Bagus badhe tanglet. Inggih, monggo. Monggo, Bapak. Pengertian sing manyura patet 6 patet 9 niku napa to Pak? Kok dereng mangertos niku. Kok ana patet 6 patet 9 terus niku pedomane napa ngoten lho. Pertama niku. Niku mawon. Nggih, matur nuwun. Wonten malih pamundutan pirsa? Inggih Mas Bagus kula. Inggih, monggo Bapak Eri. Nggih badhe nyun resa mbok menawi dipun paringi tulodo ingkang sedaya ngeten lho Pak. Pak Bagus ngantos dugi ngandhap nika dandang kula nika. Matur Mbah Nun. Pak Bapak Eryono. dotanipun nggih. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun sangat Bapak Samuel kalian Pak Eri. Ingkang Pak Samuel rumiyin menika wau ingkang dipun pundhutaken pirsa bab patet nggih. Kula balik malih teng patet rumiyin. Patet. Nah nika. Nggih, gampilipun ngaten Bapak. Iki. Tinggal mboten nggih? Kalau Bang Suli. Tinggal nggih. Iya iki. Lah. Sudah. Dipun ngaten mawon. Kok asing digedhekke ra kecenak ra nyandak. Nggih, ngaten nggih. Patet, kula matur patet. Terus wonten slindro, wonten pelok menika kasebat laras. Larasanipun wonten gamelan menika wonten kalih. Laras slindro kalian laras pelok. Bentenipun dos pundi? Bentenipun langkung gampil yen panjenengan menika ngedep gongso nggih. Mesti swantene benten. Yen kula ucapaken ngaten. Slendro menika jiro lumonam cici nemo loro ji. Kula bangsul nggih. Roji nemo monem jiro monem jiro roji nemo. Lajeng yen utawi yen menyura menika loro jinem.
loro jinem loro jinem nem ciro lu nem ciro lu loro jinem loro jinem mangke yen wonten pelok lajeng dadi loro jinem loro jinem. Secara warna suara berbeda sekali antara selindro dan pelok. Nah, lajeng padet. Padet menika menapa? Padet menika kangge membatasi. Nggih. Cara gampilipun menika membagi wilayah nada. Nggih. Yen wonten krawitan membagi wilayah nada. Yen wonten napa nika? Wayangan mangke ugi saged kangge bagi jejer. Jejer pisan wiwitipun padet napa 6 mangke lajeng tengah menika padet 9 lajeng jejer pungkasan menika padet menyuro utawi yen wonten pelok mangke ingkang pungkasan menika barang ngaten. Nah, padet menika gampilipun membagi wilayah nada. Contoh wonten menika Bapak. Wilayah nada laras selindro menika paling ngandhap 5 titik. 5 ageng. Lajeng nada tertingginya 2 titik atas. Ro alit. Ro jinemo, ro jinemo. Monem ciro manam ciro rojinem mo. Nah menika wilayahipun nada songo. Padet songo. Yen menyuro. Nah menyuro sak nginggilipun awit paling inggil nada paling inggil menika lu. Yen wau songo ro. Nah menika dipun tambahi yang menyuruh dados lu ro jinem. Lah ingkang ngandhap piyambak nadanipun ingkang paling ngandhap menika nada 6. Pramila mangke yen panjenengan pirsani menawi panjenengan mangke kagungan notasi tembang saumpami dipun pirsani dipun titeni mawon Pak. Nek ono nada tembang kok 5 titik ngisor, kok ten riku enten 5 titik ngisor. Nah, niku mesti saged diidentifikasi bahwa itu adalah nada selindro padet songo. Kok nada terendah kok orang ngambah 5 ngisor ya? Nada terendah kok mung 6. Bu iso diidentifikasi niku larasane menyuro. Nah, sing radi bingung yen 6, Pak. 6 menika 5 nggih mlebet, 3 nginggil nggih mlebet. Nah, ning yen wonten tembang, yen tembang maca pat, selindro 6 menika awis-awis. Selindro 6 menika napa asring dipun agem yen wonten larasan garap gending. Nah, yen wonten garap gending mangke wonten. Nanging yen wonten tembang maca pat awis. Asringipun namung songo menyuro. Awis ingkang ngagem padet 6. Terus ingkang kangge titenan menika. Lho, kok nada tertinggine mung 2. Ora ngambah 3. Nah, menika ugi saged dipun pestekaken bilih menika songo. Ngaten. Terus intinipun pembagian wilayah nada, Bapak. Wilayah kerja nada. Nah, padet menika. Kalau bahasa Indonesianya sopran, mezzo sopran gitu, Pak. Ya, mirip itulah, Pak. Nggih. Oh, gitu ya. Nggih. Lajeng Pak Eriono. Lah wau kula sampun matur menika saking Dinas Pendidikan Blitar. Mangke sios nggih Bu Eko dipun damelaken tutorial. Iya Pak, ini Pak Ibnu yang nanti. Rencana ingkang badhe damelaken tutorial menika mangke para seniman seniwati wonten Blitar Bapak. Terus kami
sudah matur bahwa nanti juri dalam hal ini hanya akan memberikan gampilipun garis besarnya ketika nembang mau cepat itu seperti apa. Tetapi untuk tutorialnya saya serahkan nanti ke distrik Kota Blitar supados mencari konco-konco saking Blitar kemawon kangge memberikan contoh anake ditenggo mawon Bapak Eryono tutorial yang akan diberikan oleh Dinas Pendidikan Kota Blitar. Supaya apa kami supados wong kula mangke menika dipun dapuk juri mungkin yang ngaturi tutorial menika kirang trep. Ngaten nggih. Nggih, matur nuwun, pangapunten ing aku. Mangke dipun tenggo. Nggih. Mangke dipun tenggo. Insyaallah sudah disiapkan nanti Bapak. Nggih, matur nuwun Pak Hanya Bagus. saja yang kaitannya dengan pedotan boleh. Nah, mari kita simak lagi untuk yang pedotan Bapak Ibu. Nah, boleh. Intinipun ngaten. Nah, kita simak nggih. Baris pertama dandang gula kita coba lihat. Nggih. Menika mangke pedotanipun kalau mau kedah pedotan tembung. Mila ingkang pisanan menika sampun madeg wiwit duing nguni. Nah, sudah berdiri sejak dulu kala kan kata nggih bahasa Indonesia pun. Sudah berdiri, sudah ada sejak dulu kala. Mila mangke anggenipun medhot nggih ngaten. Sampun madeg wiwit duing nguni. Ingkang mapan aneng tanah Jawa utawi ingkang mapan aneng tanah Jawa mboten sah dipedhot aneng tanah Jawa ning kok aduh napas kula ngos-ngosan nih Mas Bagus. Nggih medhotipun wonten aneng ning yen wonten mriku medhotipun mboten sah dangu-dangu. Medhotipun medhot cekapan mawon. Terus ingkang mapan menika saged medhotipun radi panjang utawi jedanipun radi panjang. Aneng tanah Jawa. Lah anenge ning kangge nyulik mawon. Tanah Jawa. Terus anengnya itu hanya untuk menculik nafas, mencuri nafas. Nah, ning le mencuri nafas harus lembut ya, supados boten ketinggal bahwa itu mandek banget gitu. Nah, itu untuk lebih baiknya olah suaranya di situ. Ingkang mapan aneng tanah Jawa. Nah, lajeng sinebut mandek. Blitar arane. Ngaten. Sinebut Blitar arane. Kutha Blitar uniku. Kutha Blitar uniku. Papan budaya mandekipun wonten mriku, Bapak. Bapak Ibu monggo menika mandekipun wonten papan budaya kelawan seni. Ya jedane kan komane ning dan, gitu. Beli bakso dan es teh bukan dados ngaten nggih. Dados beli bakso dan es teh. Jadi papan budaya kelawan seni. Belimbing dadi tondo. Mboten belimbing dadi tondo ning belimbing dadi tondo. Uga kendang sentul ini tidak bisa dipisah toh. Sami kalian tanah Jawa. Tidak bisa dipisah. Loh misah ten pundi Mas? Nek ajeng misah, le misah ten uga. Roci nemo nemci nemciro uga kendang sentul.
mboten saged uga kendang sentul. Awet kata kendang sentul itu kan sudah identik harus menjadi satu, tidak bisa dipisah kendang sentul. Tapi kendang sentul sudah menjadi apa nih apa? Ya artinya tidak bisa dipisah tadi seperti tanah Jawa. Dalam konteks tanah Jawa tidak bisa dipisah tanah Jawa ning tanah Jawa. Dan lajeng wisata. Nah, wisata apa to? Makam Bung Karno. Nah, gampilipun awakipun yen mengke badhe meraba-raba pedotan itu kita coba baca sebagai sebuah prosa. Wisata makam Bung Karno. Wisata makam Bung Karno. Wisata makam Bung Karno. Penak pundi kira-kira? Wisatane apa to? Oh, nek ning Blitar kuwi wisatane ana makam Bung Karno, ana kendang sentul. Nah, terus wisata makam Bung Karno. Sejarah saged pedhot. Sejarah apa? Pahlawan peta saged pedhot. Sapa pahlawan peta kuwi? Supriyadi. Nah, ngaten lho. Anggenipun panjenengan mangke cara gampilipun medhot tembungipun. Sejarah pahlawan peta. Iki sejarah apa to? Oh, sejarah pahlawan peta. Sapa pahlawan peta kuwi? Supriyadi. Mila medhotipun sejarah pedhot, pahlawan peta pedhot, Supriyadi. Lajeng Krida Angudijaya. Kridane kuwi nggo ngapa? Kegiatane kuwi dienggo ngapa? Dienggo ngapa to? Oh, dienggo ngudi amrih jaya. Jadi Krida Angudijaya. Nah, ngaten mriku. Mangke Bapak Ibu anggenipun menapa? Medhot dipun nalar mawi nalar prosa. Nggih, dipun nalar mawi tembung menika kados tembung prosa. Oh, berarti komane ning kene kita. Oh, berarti apa? Leh kumedhot kudune ning kene ora ning kene. Nah, ngaten menika. Nah, wonten mriki wonten pamundutan pirsa malih. Monggo. Nggih, sampun matur mbah nuwun Mas Bagus. Nggih, ingkang baken ngaten nggih. Mangke ingkang baken Bapak Ibu anggenipun medhot nggih, pados pedhotan menika dipun suwantenaken kados nalika panjenengan maos. Oh, jawabane iki berarti pedhotane ning kene iki. Oh, ngaten menika. Dipun nalar ngaten menika. Nggih. Wonten malih pamundutan pirsa saking sanesipun. Nggih Pak Bagus. Inggih, monggo. Badhe nyuwun prisa ingkang Dewi. laras gambuh niku kados pundi Pak contonipun? Contonipun. Nggih. Pun. Nggih. Nggih, Nggih. suwun. Wonten malih sanesipun Bu Dwi. Monggo, sinten malih? Monggo. Sampun? Nggih. Menika jawabanipun sejatosipun nggih. Yen kula badhe matur sejatosipun jawabanipun kados wau pamundutan pirsanipun Pak Eryono. Mangke wonten tutorialipun Ibu, tutorialipun dipun tenggo kemawon. Oh, Nggih. Insyaallah mangke saking Dinas Pendidikan sampun sumadyo badhe ndamelaken tutorial. Nanging kula
kula serambai sekedhik menika gambuhipun sampun ingkang gambuh populer Bu. Panjenengan pados wonten YouTube ugi wonten nadanipun. Tapi maram Jiro, nggih, jiro lumama, jiro luma, ro lumama, lumanem, nemo ro lumama, lumanem, ro jinam, jiro ro jinamo, jiro ro lumanem, ro jiro. Nah, ngaten. Rolu mama kang tansah terus kadulu panpatir tan nggih sendang Mbah Bawo nemahi kanthi papan sumber resik. Tirta kang suci puniku mapan aneng karang tengah. Nah, ngaten iki. Menika sampun populer sangat nggih. Wonten gambuh ingkang sok dipun sekaraken. Nggih, nanging mangke cethanipun ingkang bahkan tenggo mawon tutorialipun saking Dinas Pendidikan Kota Blitar. Nggih. Nuwun Pak Bagus. Paling setunggal Pak. Nggih, monggo Bu. Napa? Pucung menika saumpami lirikipun dipun gantos ndamel piyambak ngoten napa pareng nek kagem lombani. Nah, monggo menika mangke ingkang jawab saking dinas. Ingkang bahkan kalau ngaten Bu. Ingkang bahkan kalau wingi ingkang dipun sepakati kalian dinas nalika rapat mangke ingkang langkung cetha saking dinas yang disepakati bersama kalau wingi ketika ini masih dalam babak penyisihan terus makin nak wonten dua Bapak Ibu babak penyisiannya Bapak Ibu ndamel video jadi ini nanti tidak berjumpa langsung tapi lewat video. Nah, didamel video kemudian Bapak Ibu nembang Dandang Gula sebagai tembang wajib. Tembang pilihannya milih nek guru TK utawi tenaga kependidikan di TK saged pocong utawi saged gambuh. Wah, aku arep pocong. Ya, monggo pocong. Nah, itu syairnya yang disepakati kalau di babak penyisian ini yang sudah disediakan oleh panitia. Lah, nanti di babak final jika Bapak Ibu itu masuk 5 besar ngendikanipun panitia nanti dari babak penyisian itu akan diambil 5 besar. Nah, di 5 besar itu justru harus membuat syair baru untuk tembang pilihan. Nah, tembang pilihannya tidak boleh lagi menggunakan misalipun nika pocong. Jiwa Agung Supriyadi Kang Kelangkung. Menika sudah tidak boleh lagi digunakan, tetapi Bapak Ibu harus membuat syair baru. Neng notasine tetap niki, neng saire anyar. Nah, ngaten menika untuk babak final yang akan dinilai secara langsung. Insya Allah saya nanti juga dewan juri yang lain akan hadir ke Blitar. Nah, untuk menilai 5 orang yang sudah lolos dari babak penyisian. Nah, di babak penyisian itu Bapak Ibu dipun keparengaken justru harus wajib hukumnya untuk membuat syair yang baru. Ngaten Bu Dwi. Oh, nggih. Nuwun Pak Bagus. Nggih, matur nuwun. Wonten malih kamudutan pirsa? Mbok menawi kalih malih utawi monggo. Mohon pirsa Mas Bagus. Inggih, monggo. Nggih, menika kaitanipun ceblokipun telepon napa niku. Keluk kalih niku. Manggone niku ditemtokaken napa wayah-wayah ingkang wonten
not ingkang wonten tandhanipun wonten ngandhapi niku. Nggih, matur nuwun. Nggih, lo gregel biasanipun mapan-mapan wonten ing titik-titik menika nggih, Pak. Nggih, 66 66 6.8 6.8. Ah menika nak enemipun wonten menika kenging menapa kok dititik sejatosipun menika dipun panjangaken. 66 jiwa agung. Nggih. Mboten kok jiwa agung. Nah, disitulah nanti kita bisa bermain gregel atau lo. Jiwa agung. Nah, di situ. Jadi kita bisa bermain di beberapa tempat. Nah, tapi tempat di mana itu nanti bisa enaknya di mana. Nah, itu tergantung dalam olah vokalnya Bapak Ibu, olah suaranya Bapak Ibu masing-masing. Nah, gitu. Itu. Ngaten? Nah, biasanya yang paling sering adalah di titik-titik yang harus dipanjangkan itu bisa diolah untuk gregel. Sakit itu. Supaya tidak panjang los banget, panjang sepi ya. Jiwa agung. Nah, kan lagu. Balung niku. Jiwa agung. Nah, ngaten. Nggih. Wonten malih setunggal malih, monggo. Pamulutan pirsa setunggal malih. Saged. Sampun? Sampun sami terang nggih. Secara teknis, nggih. Secara teknis, secara teknis dalam lomba seperti itu Bapak Ibu, ingkang baten tadi sekali lagi saya ingatkan, kalau di lomba Bapak Ibu sebisa mungkin manut notasine. Yang bisa dimainkan hanya gregel dan lo. Monggo. Itu pun tidak boleh terlalu kebanyakan. Prasaja mawon luke. Kados wau misale sing pocong wau nggih. Jiwa agung. Nah, ngaten nika sampun prasaja. Karena itu di dalam mocopat konsepnya prasaja. Ngaten. Kemudian pedotan. Nah, nanti pedotan Bapak Ibu kenapa kok saya tidak menduduhkan apa menjelaskan di mana letak pedotannya semua. Hanya saya berikan contoh tadi di wajib karena pedotan nanti bagian dari yang kami nilai Bapak Ibu. Terus Bapak Ibu harus bisa di mana harus bisa memprediksi, menentukan di mana tepatnya nanti medot. Kalau nanti kita duduhkan sekarang, nah artinya poin itu kan sudah benar semua nanti. Nah, jadi itu bagian dari olah kecerdasan untuk menentukan pembacaan teks. Nah, itu bagian pedotan. Jadi itu nanti dinilai. Nilainya juga cukup banyak. Ngaten nggih? Nah, itu yang paling penting untuk kita pahami bersama. Ngaten, Bapak Ibu, mbok pilih sampun cekap Ibu Eko lan Pak Ibnu kula konduraken. Matur nuwun. Oke, Pak Bagus, matur suwun. Mungkin ada yang ditanyakan lagi Bapak Ibu. Mumpung ini Mas Bagus masih ada. Sudah cukup ya Bapak Ibu? Insyaallah cukup. Derek dulu, mangke malah bingung Bu. Pak Eri itu pancen penggayaan. Boten. Ya, mungkin nama belajar sarang-sarang Pak. Mudah-mudahan nanti tutorialnya segera bisa kita share ya. Oke. Mungkin itu Bapak Ibu nopo gambaran sementara
dari keterangan Mas Bagus, intinya nada ya Pak Bagus ya, membaca nadanya itu yang paling penting. Ya, yeah. Sekalian Bapak Ibu sinau menapa titi laras je. Mungkin di YouTube banyak ya Pak? Oh banyak, sekarang sudah banyak Bapak Ibu di YouTube, banyak sekali media, dan mereka juga sudah mulai memasukkan notasinya ya. Tidak hanya sekedar tutorial langsung syairnya, tetapi di YouTube itu sudah banyak yang belajar dulu notasinya kemudian baru disambung ke syairnya. Monggo dipirsani, banyak sekali. Oh gitu. Okay. Terima kasih Pak Bagus atas ilmu dan sarannya untuk para peserta. Mudah-mudahan punya gambaran ya Bapak Ibu, gambaran sementara, nanti tetap belajar. Mungkin kita cukupi pertemuan kita kali ini. Semoga nanti bisa membawa pencerahan buat Bapak Ibu guru. Terima kasih Pak Bagus dan terima kasih Bapak Ibu peserta workshop. Kami dari Dinas Pendidikan apabila ada yang kurang berkenan mohon maaf sebesar-besarnya. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu. Mbah Nun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Eka. Sami-sami Pak Ibu. Yang penting, poin pentingnya adalah bagaimana ini data yang merekam kondisi peningkatan UMKM pada Pak Samuel. Belum. produksi mendukung peningkatan produksi dalam negeri.